rahimahumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi ikulli daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila. Napa min akhlaki? Wakalat Fatimah. Kurina. Pen cepat. Wa kana lan ana sapa Khatim al-Asam, Khatil Asam. Iku yakulu dawuh sapa Khatim. Dawuh man utawi sambane wong iku kharajat metu. Mintari sange omae man apa janazatun janazah. Walam yak tabiran orang ngalap tulodo sapa man laha maring janazah. Lam yanfa' mongko ora manfaati hu ing man. Lam yanfa' mongko ora manfaati hu ing man apa ilmun ilmu. Wala hikmatun lan ora hikmah, wala mau'idatun lan ora mau'idah. Barang siapa keluar dari rumahnya jenazah dan dia tidak mengambil suri tauladan, maka ilmunya tidak manfaat. Maksudnya piye? Ono jenazah kamu tidak berpikir bahwa kamu bakal lemah mati. Lo mati ini ku rahasia nih Gusti Allah. Wong nom mati wonten ta mboten? Oke, wong ganteng mati? Apa meneh sing ora pati ganteng. Yo wong ora pati ganteng sehat-sehat ya merang kok ning ngono. Nyek aku pada ora pati ganteng. Wa kana lan ana sapa Ahmad Ibnu Kharbin niku yaqulu dawuh sapa Ahmad. Tak jabu gumun apa al ardu bumi min rajuleni sanging wong lanang loro. Bumi itu merasa heran dari dua orang. Miman sanging wong yumah itu kang lemekake sapa man. Lemek nomad ja'a inggon turune man linaumi krana turu. Wayuti ulan ngidai sapa man firasyahu ing lameke man. Yaitu menggelar tempat tidurnya untuk tidur. Takulu ngucap lau mariman apa al-ardu bumi. Ya Ibn Adam, lima krono apa? Latat kuro railing sopo siro. Tula balaka ing suwene rusak siro via ing dalem insu. Bila virosin kelantan po lemek. Bakali kurano lemek. Bumi gumun. Watak jabulan gumun apa ardi miman sangking wong. Tasya jaro. Kang poro padu sapa man. Ma'akihi sertani dululanan man. Pikit atin ing dalem sak bagian minha sangking ardi. Aku gumun wong sing do tukaran perkara bumi. Taku lu ngucap lau maring man tasya jaro. Atin iman berani. Apa ardu bumi lima krono apa la tata fakar. Ora mikir sapa sira fi arbabika fi arbabiha. Ing dalem pira-pira kang duweni ardi, apakah kamu tidak berpikir siapa yang memiliki sebelum kamu? Qabla ka ing dalem sedene sira. Fakam mongko ing pira mado liwat minan nasi saking manusa sapa rajulun wong lanang. Malaka kang miliki sapa rajul ing ardon sebelum kamu punya bumi itu punya bapakmu dari bapaknya dari bapaknya ini semua mati semua. Ngoten. Walam yakum lan uranjum menengi sapa rajul fiya ing dalem ardi. Mereka tidak menempati. Maka nalan ana sapa Malik Ibnu Dinar iku yaqulu dawu sapa Malik. Kullu man lam yaktabir basaruhu wa basiratuhu min haditar ila tari akhirah fa huwa mahjubul qalbi qalilul amal. Kuluman utai sekabiani wong lam yak tabir kang orang ngalap tulodo po basoru peningaliman pripateman matanya man dia tidak mengambil sori toladen wabashiro tulan peningalatiniman
atas hingga didar sanggilah desa-desa dunia ila dari akhirah maring desa akhirat dunia kespira ta pol durip 70 tahun niku ngisake akeh-akeh temen-temen mati kata bahwa mongkau taiman niku mahjubul kalbi wong kang den aling-aling atine ketika mata dan mata hatinya tidak mengalap iktibar dunia ini maka dia dan hatinya tertutup qalilul amali turkin sidri amali waqala Ibrahim bin Adham kana ana sapa Ibrahim At-Taimi ku ya bulungu ya sapa Ibrahim uyah fi sahni dari ing dalam jukane oma Ibrahim lan jukane nguyah wa kharaja maka metu sapa Ibrahim lailan ing dalam siji wengi min kucrati saking kamare Ibrahim liya bula supaya nguyah sapa Ibrahim bihi ing dalam sahni dari dia keluar dari kamar mau nguyah untuk jukan falam yazal mengkora lingser-lingser sapa Ibrahim ku syakhison wong kang jenggereng menteleng ila sobah maring waktu subuh pakilah mengko tidak unolahu mari Ibrahim bidalik menuh syakhison jenengan tek buatan sakit ilamku pripun bah wakola mengko dawa sapa Ibrahim lama arat tu ing dalam semangsane ngarep pake sapa ingsun an abula yintong uyah sapa ingsun ketika saya ingin kencing ada kartu mangko eling sapa ingsun ahlan nari ing ahli neraka ketika saya mau kencing saya ingat ahli neraka wa malan barang hum kang utawi alun nar iku piye ing dalem dan saya ingat siksa yang ia dikenainya falam yazalu mangko rali sering-sering sapa lunar iku yuk roduna dan pento ake sofa lunar alaya ing atas ingsun bisalah silihim kan pira-pira rantai ini alinar aku weling aku dati rantai kaki wayuk waku yudihim lan pira-pira tali ini alinar ilah sobah temuka maring subuh barung novalam yakhut mengkorana terapi ini ingsun apa namun turu aku raisa turu beda nak sampai nanti lagi raisa lerai soturu beda seperti Ibrahim Atai. Kowe jam telu jam melek kan bukan krono eling ahli neraka. Lapo jam telu kowe jam melek. Lintang-linting lapo nyekeli. Akhire esok kan ngaji tafsir. Mboten kok Lukman nang iso ngendi. Liyane ndung urang waduh wae. Cuma Lukman mantul ngarep angger sing rawani ketok biasanya ora ketok lawang kan ngantuk ora ketor wa kana lan ana sapa Fatimah imraatu Umar bin Abdul Aziz rupane bojo wadone Umar bin Abdul Aziz iku takulu dawuh sapa Fatimah bahwa demi Allah masuma ora diracun sapa Umar ku ora mati diracun tidak walaku tilalan uratin pateni sapa Umar kama kaya barang kila kang didahun apa Umar wa inama mata angin mati sapa Umar bin Abdul Aziz bi khasyatillah ing dalem wedi maring Allah dia mati karena takut Allah bukan dia mati karena diracun wa khaufin naran wedi neraka kana lan ana sapa Sabitun Pak Sabit Al-Banani ku yaqulu dawuh sapa Sabit marra Dawud alaihi salam maro liwar sapa Dawudu Nabi Dawud alaihi salam pitanuren kelawan pawon. Pernah suatu saat Nabi Dawud itu berjalan ketemu napa dapur yang hidup. Murup yukadu kang den urupake apa tandur. Patadzakara mangko eling sapa Dawud annara ing neraka al-kubra kang agung. Ketika dia menemukan mboten iki tungku api yang menyala dia mengingat rokok saya aku takut pen roh wong apa ngopo ngiring rokok malah kok lah iya ngene ra malah ngeten sidan masyaallah batur upama kumubat mampit sapa Daud wasu iko lan klenger sapa Daud wakat lan parek-parek apa kisah kisahku ndemirsaan ning pumanas
iku taklusu ucul apa adauhu pira-pira anggotane Daud wa ausaluhu nan pira ros-rosane Daud anggota dan persendiannya itu mau copot wa kana lan ana sabang yasuduna nalani sabakum ha ing mengkono adu lan ausal bil hibali lan pira-pira tampar. Masya Allah. Hatta yaktiro ala ayu harika singgong kuat sopa Daud ayu harika ngubah-ngubah ke sopa Daud haing menggono-menggono kibal walata zalu mengkora gising-gising apa kibal kadalika halikani yasudunahu iku masduda tantin tali ake ayaman ing dalem pirang-pirang uang ku anggir ngerti niki sangger rendah atine, rendahlah dirimu serendah-rendahnya sehingga tidak ada orang lain yang mampu merendahkanmu. Sangger ngono ae. Wa kana lan ana sapa Daud iku yaqulu dawuh sapa Daud bi ayyamil kharri ing dalem pira-pira dinane panas. Pas hari-hari kemarau panas, Nabi Daud berkata, "Ilahi, duh pangeran ingsun la sabra ora ana sabar." La sabra lani lali nahjil jin si masuk maring isim naki nakirah amala in nas'an lila bin nakirah mufrodatan ja'at ka'af bukarara la sabra rana sabariku mawujud lana kedua kita ala hari samsika yang atasnya panas sengring itu wan aku mawon panas sengring tidak kuat. Pakaifa mengko kaya apa? Pakaifa mengko kaya apa? Nasbiru sabar sapa kita. Alakhari narika ing atase panase neraka Tuhan. Wa kana lan ana sapa Yazid ibnu Marsatin Yazid bin Marsyad iku la yazalu. Ora lingsir-lingsir, ora lebar-lebar. Apa ainahu mripat lorone Yazid iku tampilani kosong karone bidumuk lan pira-pira Allah. Zayid bin Marsyad iku matanya, kedua matanya tidak akan pernah lepas dari napa niki air mata. Nek gue sing ndok nggon mripat apa? Sampai bendul. Fakila mongko didawake lau maring Yazid bin Marsyad fidaling layazalu enahu tamilani bidumu. Kenapa kan seperti itu? Waqala maka dawuh sapa Yazid, "Lau adzina Allah taala ala ayyun hilani fi ma'il khamam in asaitu lakana yahikuli an abyad an lau adzina lamun paring idin sapa Allah taala ala ayut kila ingat jentong mancing ake sopa Allah ni ingsun fi ma'il khamam ing dalem banyu ni padusan kena wayah panas in asyaitu lamun maksiat sopa ingsun ya Allah lakana mengkujiti anam kelakuan iku yahiku hak diketu ingsun apa an abgiya jentong nangis ake sopa ingsun adama ing keteh. Masya Allah. Bagaimana mengko kaya apa waqt wa'adan tenem ngancam sapa Allah man ing wong asa kang maksiat sapa man maksiat ing Allah ngancam ayah riko yinto ngobong sapa Allah ing man diobong binari kelawan neraka wallahu a'lam bishawab alhamdulillah. Lillah, muka-muka barokah manfaat.